Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu tasi'atu wal arba'un. Utai maqalah kang kaping 9 wal arba'un lan 40. Iku an badil hukama'i saking sebagiane pira-pira ahli hikmah, ahli ilmu fikih. Utai maqalah kang kaping 9 lan 40 iku an badil hukama'i saking wong-wong sing sebagian wong-wong sing ahli fikih. Radhiyallahu anhu. Utayana dawuh ngene rupane gawe ba'dul hukama man arafa wa lam yakun lahu ma'al khalqi lazzah man tesapani wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah wong sing kenal Allah taala lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman apa ma'al khalqi sertane makhluk apa ladzatun apa enak wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh iku maknane ra enak ya ana wong seneng jagongan ya alamat tuh. Mak kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Ya, tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng binawa. Sing elek seneng duwihe ngono kuwi. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa hayu lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man desabar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti di anahar lan sak temene dhewe faniyatun rusak. Lam yakun mongko ora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek, bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amila lan nglakoni sapa man naha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adil wa ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju manane maju ngadepi ilahi mareman sapa al khosma'u pira-pira musuhe dalam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alihi ngatasé man mergo li anahu kron sak teman sing arafa adilawai kot taroka iku teman-teman ninggal sapa man ninggal al khusumata ing percekcokan atau perpaduan mesti ngaten nggih wong sing yakin nek Allah iku adil iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan ngono. Ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut wong dikai. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kowe iku mergo diutus Allah seneng. Seneng nak kowe wong ngaji. Tapi ora seneng kowe mergo kowe iku kriminal gitu. Jadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santrine. Allah untuk santri seneng kiai ini ngono to ana masalah makhluk ana jasa sosial ana servis sosial ngomongane LSM aneh-aneh wa man arafat dunya lam yakun fiha rafba wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng kok ngerti nek dunya iku bakal rusak wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omahe ditoto jare sufi kowe apa noto omah. Oh, pengirannya direncana no hancur dunia, malah direncana noto. Tapi orang makom, menurut itu seram makom. Pokoknya ngaji, udah serau satu akoni, akoni harga ngebujumu. Ya, wong sufi itu liwat ketemu kancane bangun rumah. Takok, iki bangun apa bangun rumah. Dalam rencana Allah, dunia apa dihancur kok malah kok. Nanti sing urung dia mati. Anggap aja sufi ya. Nah, omah kadung mati, anggap aja kadung. Iki makom-makome wali-wali. Iki rasa melok-melok, pokoke ngaji, no. Ngaji ku ben roh iku ben lumayan. Ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Lam yubilu alaihi li annahu qataraqal khusumah. Kama kala oleh dawuh sapa Al Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba wa man arafa dunya kariha. Man disapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mengko mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi wa man disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mengko mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tambah roh dunya tambah oke, wah iku sawali blas. Dunia paling nemen buatan duit kang pangkat, nak duit ijek sepele, wong wedok ijek sepele, paling parah itu pangkat. Mereka nak misalnya orang seneng wong wedok, paling banter, ini bayang wong soleh, ojo bayang si rasoleh, paling banter itu wayo itu nak jari terus, sesuai pegatan, enggak wayonnya pegatan.
Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia mimpin orang lain dan logikanya dibolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener yo keben. Nak aku ning kono ora nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Ya aku iku. Wong mulai rubah. Masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter ning partai sing wis bener. Yo dia alasan wong bener yo mesti panggonane bener. Utak bawa wae. Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab ning Allah itu lebih ber. Kalau wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasannya wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu erot. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab ning kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah tahu. Misalnya nyata anak santri nganti tua yang pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rental, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasa ini. Ya Allah, demi ning pondok dadi pengurus wae, ngembaroboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nurut ibu, iso wae duit salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya mesti pamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek peninggal ibu. Kemudian demi pidato, saya mulai nungguan ibu rantau, nak izin tua malah perkara bisa. Yo cari tipu uang, yo cari rapi. Ngaji kan iki wis gampang ya, wah. Penting umat ra jelas itu penting. Mulane nek di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Kene umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur itu nunjukkan awang alim kerumat, jadi delok APKP. Nah, nak di umat medhit, alhamdulillah, dadi anu keluar toma. Nak di umat lomo, alhamdulillah, gusti ternyata awang alim, ya mesti ono sing kerumat. Lha kok nak semapa ngono wali, ya. Tapi nak orang ngono serasa daftar. Sabet, napa? Tak terang lagi. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis deh. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu itu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni itu egois. Lecong, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman, Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau ya, pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu berapa bareng? Nangis was aku. Ibu nak benih ditinjau gendong, orang cuma jauh nuntun, gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa bi ajaran Nabi. Piye ngapi ibu itu ajarane kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane dosoan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, "Ya Umar,
khairul qurun Uwais Al-Qarni sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamatnya nopo, dekne itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirham kecuali sak koin. Ke pangeran itu senengannya giling-giling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak uang soleh kok berpenyakit sawangannya kok dungane ramanti. Jadi ke pangeran, dan lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau itu nak dungo manti. Tapi kalau itu kadang ramanti, termasuk dungane besugai ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran itu gara-gara aku dungane suge saiki katut wedu Pak. Itu salah kan. Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak mandi suge, over tak jamin. Ya orang ono. Terus wong itu minta matanya biru, bahwa disifati bi Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saat tadi ngeper ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya Syekh Mahfud At-Turmusi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturannya. Sekarang saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana tapi kemudian hidup di Mekah. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi, tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu meninggal. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi kue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid do muni Nabi meninggal ya aku kadang ya nangis ya, nak balik kowe keliru menawa mati. Tapi wong balik ae ben sauni-uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama, bahasa itu tidak boleh salah. Paham ya? Aku kepen bendaran ulama melok bahasane ulama. Nabi bisa apa? Intaqala ila rafiqil a'la lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang nggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangan pengiran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang nggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat mati. Bal ahya'un inda rabbihim. Fa idza kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat lah, wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhulni itu wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati itu tufiya. Nya wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Mulane disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qata 'alaihal mauta wa yursilul ukhra. Kemudian alim benar bedane ngaji aku ora ya berarti malah kan agak alim ya bebo. Bukan niru wong alim yo barokah. Jadi nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi lucunya nek niru wong alim jago plete kok. Tak baleni ya, nek iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ada niru nek alim yo niru wong alim. Niru pedene. Ya kena kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Nah, ora iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda. Quran itu dawuh Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Apa niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah lho bocah geblek. Ya masa bangun bela aku ya bahan.
Itu undangan kok kualat ngawur. Gue kabeh kok aturan, cok. Cok ora iso mikir. Lha wong-wong firqah saiki ngono ora oleh muni Sayyidina Muhammad kok nabi nglarang ratu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate ya tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang lah takumu kama takumu la ajim, kan nak ketemu aku jangan kok ngajam. Tapi sahabatnya tetap. Lu sesuai Nabi yang kaku hati ngoroi sesuai ngembarno. Nah ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu Qaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil awamir. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah. Masih yang bangun dia sering misalnya hak kena arena itu rasa salam misalnya sakarmu kapan wae tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk ya kabeh nah makanya ada kaidah jaga adab didhisikno ngalahno perintah ya kabeh nabi masih aku sering ngomong mbek Rugen tapi ambek aku biasa wae tapi Rugen tetap sopan nggak mau ya bilang bebo tenan penting tenan ora penting zaman akhir butuh tenan barang serap sebab wis cukup. Aku pokoknya masalah ngadepi wong tak ndut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan kan ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke mung ngene sapi. Jare sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana. Kula lu kecewa mbek tiang di kuau. Nak dengar penjenengan di itu, neng baru neng jopo ngerasani jenengan serang nabi. Jadi belum sapi, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jadi mengharap kurawan. Jadi tidak enteng itu kan sapi itu. Berarti dia pengecut, mengharap kurawan ini neng guri. Jadi aku hebat, ibu wibawa. Nanti si gedengnya rawani ngetokno gedengnya. Jadi bang sapi itu coba gampangnya syukur. Jurah dijerok-jerok no. Wong iku video gak? Lah iya berarti aku hebat. Jadi ulama ibu bawa ini, tahu nak kita ini model kayak dia apa baru? Ya nak bujuni kok nurut dari itu balik loh berarti ibu bawa. Soalnya orang itu dari Imam Syafi'i genteng ya, jos Imam Syafi'i masalah dunia itu anggap genteng. Emang aku nggak tahu tak kok apa sing dengan aku mengguni toat nyatanya yang Arab dua makna nih, repot. Senengane kok mikir sing santri khusnudon nak wis nganti maknane berarti wong bingung nak wis utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku utawa nganggur berarti kegiatan pokoknya jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele saiki ora dunia ku ditata di umat kok ana sing ra ngaji ono apa ora ngaji apa katut kiai iki ono kiai pikir ora ono pengiran ini ngaji demi pengiran lah dul ngaji kok ngono-ngono ngaji yo aneh-aneh wong ora ora pengiran blas tutup itu sembrono bukan wis malah enak wiridan apa dhewe ning kamar malah ra kangelan ada-ada ngoro Jogja aduh ora karuan lah kula kemesi mulang teng sarang Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus teng bodhe buyut kula di Menara Bodo Damaran jam 4 itu sama masih di Kudus, terus jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati, terus ke Pati jam 5 naik travel ke sini biasa, umat ini serap perlu ditakohno aku mau dari Bang Syafi'i ya aku bawa, itu dengar aku gak wani enteng itu dah Bang Syafi'i nanya nonton wong itu kaya bunga sing berduit dari cari Bang Syafi'i wong itu api kadang api mau didelok kaya bunga mawar sing berduit iku lamsun ida nazarta nambut delok iku halus tapi engko syaukun ida lamista tapi ri nambut cetak lah kadang manusa iku kliru wong apike tangga apike wong liya mesti delok kok nah sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri ya krasa kowe ngrasa akrab utang bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra sing ngongkon nyekel iku sapa mawar iku didelok blok goblok aja dicekel cekel perih wong ngono. Sampai gue ampun ya. Berarti nak pantas didelok yo. Ora perlu. Aku
bupati akrab ya gubernur. Tapi aku roh, pantasnya dicekel apa didelok ya. Ya kok iya Pak iki jenis sing piye? Jenisnya dicekel ya dicekel, jenisnya didelok ya. Delok itu. Ini mulai ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Jadi baturi aku turu be aku mpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. So nang jadi elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik kowe ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turun ning omah, pas sing lanang kan baturi kiai itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulai gue wong sing bojone ora gelem. Terus iki iso sapa ora iso ngomong. Apa aman lho? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau inta qala ila rafi. Nah wafat masih bagus. Inta qala ila rafiqil ala. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takok. 5 daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon saya nggak boleh tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco, kerai, nenggoni zabel-zabel ini cara memiliki kados ini. Kotoran apa jenis? Sing dibebuan keteng betul. Tempat sampah di sana tempat sampah betul. Apa? Sing guru omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi orang di sana tempat sampah. Mas Bala cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan, mesti orang tempat sampah. Kau tahu sugar juga. Lama orang tempat sampah. Tempat sampah wong mapan. Wong mapan orang kan. Tempat sampah wong engke-engke, mana misalnya kalau sampah organik tu. Apa lagi? Kertas, semua engke-engke wong. Dianggap wong gendeng. Lah ini jadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Ini misalnya di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora dadi wali tetep rugi nih lu. Rugi. Wis ora bakal dadi wali kaya sinten? Paling wali nikah. Iku mesti ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo oleh duwe anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalannya ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bumi itu dintekno. Kalau duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat ora pakai beras. Kuwi ora duwe. Akhirnya ya sakit. Nah, akhirnya sing kena bodekne ora wani dikambi loro. Kuwatir nek dikambi loro ono wong ra kelar tuku kambi. Sementara dekne dikambi ser. Yo mok sing tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mulane mau coba tiru ya. Ngono niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Waswal hasil, ladene yang mau mangan barang sing diperebutkan, dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi harus didakok neng sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik aja. Lagi kan cerita wong soleh, apa perlu niru kan? Mau penting seneng wong soleh, apa perlu niru? Soleh ini apa tiru? Niru soleh sing suka sudah kok Abu Bakar lah itu tiru. Tapi sudah sih. Podo angel enggak sini. Pengen delok Abu Bakar sing ngamal ning Nabi. Syaratnya seges. Lho umur-umur sakmene ya abot. Lho ngamal Abu Bakar Nabi ku miliat kang ora trimo.
Kalau nanti ngitung sudah ke Sidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak orang biasa 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal saat dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000. Berapa ya? Pokoknya miliar tahu sih. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Saat dinare 4,2 pengno. Jadi disuruh seneng Nabi ora usum salam tanda 1 juta 2 juta miliar. Ya ben niru ngono. Wong niru kuwi Gus wis sugese. Milih dia kemangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Wasal Korni. Mangan apa? Ini sampah. Niru aku yo kudu alim, ayo angen meneh. Ayo niru sapa sih? Ya jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Tadi saya kejar berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu anggar dalu. Jadi saat itu dia duit saat dinar, gak iso tuh mau kamlaku tuh kan. Tetap kok ya Aisyah, jangan orang iso tuh. Neng omahku itu jangan duit. Jadi gue tak uang. Akhirnya Bilal gue melaku bawa akhirnya yang tuh. Nabi pun tak. Akhirnya niru Nabi bagian itu kan kira iso. Wah ya kepengen, nirunya sing bungsong. Nabi itu istrinya tidak satu. Tapi Nabi tidak berani nyimpen dinar, kayak wani niru sih. Senangnya kok niru sing enak. Nabi cingkrang kalau cingkrang, Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Lalu sering dibantah, ada ini kiai kok tidak cingkrang, tapi aku hafal Quran, Nabi aku hafal Quran, dia hafal Quran. Angel di. Jadi uang gue yang mikir, jadi rasa. Nah iya, ada sunah rasul rajin cingkrang tok, termasuk apal. Jurah terima apal singgo. Berarti nak wong rapal Quran itu rapati anut. Kita boleh jadi jeruk-jeruk. Lah kalau jeruk-jeruk tak ada lagi maksudnya jadi jeruk-jeruk. Biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan nih, wonten sing maca Ibnu Hibban. Nah kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing titik, harus titik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang fadhailul Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa? Ibnu Hayyan itu ngerti fadhailul Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau kelambine sitok pas badhe wudu. Senengane pakai pakar banyu wudu. Dene sedang wudu yang. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawab, "Uwais, apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang." Gitu. Wah, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabe wa fitnatan ditmakbub. Sing daerah nyucup iku ino, sing dicucuk nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman.
Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe kok nyucup kok mbok didol-didolno wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ucup. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Makanya ngaji coba aman. Salaman ku sunnah ngene rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Di lewat Al-Quran itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin Mas'ud. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dino terawan Mas'ud. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Nggak mau, tak ajak salaman beliau nggak mau. Terus Ibu Ngajan tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu bahasa kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusannya wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal dia ora umume wong, tapi nang andani kowe iku sing umume wong. Piye. Yo ngene talzam jama'atul muslimin. Tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono kowe aja takok aku yo jangan tak. Karena kalau sering nak ngaji kok jangan aku kelasnya berbeda. Orang kok terus kalau nganggep kelas kayak khusus buatan, kalau coba bayangin mau, ini kan kuat. Lagi kan kuat dia. Dua ngalim itu berat kan. Bukan singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya was Al-Qarni istaghfir lana wah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was Al-Qarni manis, gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as, sing ngongkon aku itu sing ngomong itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Makri. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa, orang terkenal kerjasama dengan yang tidak. Sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu wasal Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak neblas, benar orang radi duit ini radi salah no pengira. Beras itu tidak neblas, ben kalau malam itu gak orang di beras ini radi salah no. Kewani. Oh rawani kan, di beras apintali cek wedi. Ya tapi kan usah terus darani kiai liya sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhri hinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya, soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iki yo ono ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek mangan sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Iku ndelok ngisor nganti atap beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku itu sak pintal setengah ya usah sabar wong. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sampai. Karek ngenteni ya. Nggak ngerti apa tuh orang. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamatnya gitu. Jadi ono harapan loh. Kok nyatane kula rumah wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras.
Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen yo dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Wala kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit tak ade toples. Yo toples yo ora 100.000 semua sak toples. Jadi perasaanku dhuwitku iku koyo Nazaruddin. Bertoples. Isine yo akeh, tapi ora 50.000 100. Lha nek ngekeki cayate kadang 50.000, kadang ono tamu tak kei 100. Sawangane kok ijo wae wong sak. Bojoku sing tak kok toples kok gedhe to. Kowe aja tak kok iki ilmune wali. Jadi nek ngekeki wong kesane donyaku cek akeh. Jadi kabeh den. Lha iku Nabi yang pandu ngono, khairus sedekah maka ana anzurihinan. Api-api sedekah sing sisane wae cek ketok akeh. Jadi kabeh kok main. Sementing aja nuruti nafsu. Nuruti nafsu mung donya muga kuwatir melarat, kuwatir ramangan, setan no. Iblis iki. Ku asyaiton ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe iki redaksine Allah asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi kiri. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu yang angel ke sugese. Bar sugih lagi lomo itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta. Tadi tak hitung. Utsman tadi berapa? 1000 dinar. Itu yang lupa dinar itu belum unta belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1000 apa? 4.000 gram 4.000 gram kali 500.000 ono 2 miliar 2 miliar itu yang dikasih perang Tabuk belum sodako-sodako yang lain sampai kaji Nabi saking sungkane mrene Nabi dawuh ngene wis mampu nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira saking kakeane lha pergi emas sik takok ngene ya Rasulullah lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa 1000 saya nyumbang 200 sak pakaiannya sak konsumsi butuh otak berapa saya nyumbang bi akhlas saya wa aktabiyah wah serah kebayang serah wah nanti mulai hitung sekitar 16 miliar kita tahu sudah kok kiai 16 miliar gue harus lagi ini lah terus wah ayo tuh wah pola kan wah di dua sama lo mesti pola senajan lo ayo kalau tapi mesti sekolah kepikiran dan kepikiran dua sama ini kok bucu tua mulai rasa biasa aja sudah orang atau saya penting dia ini coba listrik menulis keruwetan kan ilmu kelas tinggi ini apa keruwetan wah surah ilmu ini kaji Nabi ilmu ini Sayyidina Abu Bakar Umar Utsman itu ilmu kelas berat nah niru Mas Al-Qarni gimana ayo niru sopo jadilah diri sendiri hebat kita bangsa yang berkarakter wakalan dawa sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu anhu dawe ngene komentar itu fama hiya illa jifatun mustahilatun alayya kilabun hamun najtibaduha fa in tastanibha kunta silman li ahliha wa in tastadibha nasa'atka kilabuha fama hiya mongkorano te dunya iku illa jifatun kecuali mok batang sifatnya batang mustahilatun kang dipaesi rubah makna dipaesi dunya hakikate batang cuma sawangane ku apik alih kang iku ngatasi dunya kilabun ti pira-pira asu sing berebut dunya ku asu ora usah tersinggung biasa kita itu wis mondablek komentari asu tenang biasa napa biasa hamuhunna kang utawi cita-citane utawa karep-karepe utawa karpe kilap iku ijtidabuha iku ngrebut dunya dadi sing ngrebut dunya wah suka kabeh fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira ing donya kun tak sing dawuh Mas Syafi'i lho ora kula dadi kula ora melok-melok ngomong ae fa in tastanib mongko lamun ngeduwi sira ing donya kun ta mongko sira iku silman berarti ngajak damai li ahliya maring penduduk donya asu kok lagi rebutan balung kowe ora melok-melok ya berarti kowe ora perlu perang mbek asu tapi nak wa intas tadi lamun melok narik sira ing donya ana asu rebutan balung kok kowe ape melok jupo ya nazaat mongko nglawan kaing sira apa kilabu asu-asune donya lane nak kowe kepengin katukaran mbek asu ya rasa melok ngurusi donya tapi kok mati laparan padha
Kalau nanti cerita nih ketemu orang alim sing, jadi ini ngalim. Kalau cerita ngono dek niku. Imam Syafi'i itu, agar muni batang yang kone elek. Dia ini ramenangi, ono batang gerek. Cangkem wong. Jadi Imam Syafi'i dari dulu itu batang konotasinya kan. Imam Syafi'i gak menangi ku, sono gerek tongkol, gerek. Jadi ayo batang, tapi halal. Lah. Sifat dunia itu cukup batangnya suku, suka batangnya keren. Ya lah. Ditanya weh, dia seneng pol, jadi duit semua nih. Aku tahu ngomongnya nih, kiai seneng duit itu serali. Aku walian, agak di duit aku langsung mikir. Lalu sering cocokan ke orang ngalim-ngalim angkatan pun, mesti mendapatnya gitu-gitu. Kalau nanti diamuk malah ini kurang ajar kan. Gus, jangan ambil tamu itu orang mati cocok mana-mana. Tamu gua secangkem bohong. Kita kok ngomong. Jadi mazhabnya dia itu aneh. Padahal nak mazhabnya keluar kan mirip Ibnu Hajar al Asqalani kitab niki. Uang nak kenal pangeran. Iku ambek makhluk mesti ana enake. Jadi mirip kula lah sono bener. Kula niku sono bener. Kula jagungan niku rahmati. Kan iku cek orang pati bener blas, tapi yo kiai. Mau kitab iso. Tapi dia keberatan kalau teori ora di duit kan. Jadi gak realistis itu. Bisa orang di duit ramah masalah, Gus Dono kan yang alas rano sing duit. Jadi berkat di duit mau alas sesuai kalau rano sing duit, saya itu masalah mau ditakwil. Ngopo ditakwil? Anu bos, anu. Tapi saya gede nih rontok melarat. Semua lu syukur. Pegatan, uripe ruwet, macam-macam. Wah, jebule bener jenengan Gus. Kok tambah usul tambah melarat. Urung tak pason tambah nemen lagi. Urung tak pason tambah. Ya baik kalau subuh nih, sementing kabeh iku bikin nggih kabeh napa. Kowe ngingkari dhuwit di jabatan yo piye. Piye ana nabi saleh sing duwe pangkat duwe napa? Nabi Musa, Nabi Ibrahim niku nggih raja, Nabi Sulaiman nggih raja. Nabi Dawud nggih raja. Ane teng Quran nonton ayat napa? Apakah kamu menghasuti barang-barang sing ma'atarum wa min fa? Kowe ra iso. Dawe pangeran nganggo kot tahqiq faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa ataina mulkan napa azima. Mulane ngaji. Makanya saya itu sering kritik orang tasawuf. Orang tasawuf itu berlebihan ketika mengkritik dunia mbek pangkat. Itu ya keliru. Quran dhewe ngendikan am yahsudunan nasalama atakum wa napa min fadli. Kowe aja geman hasud mbek wong karena dia punya pangkat. Faqat ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Saiki alu Ibrahim wong saleh ta saleh. Durute saleh Nabi Ibrahim duwe keluarga besar, zuriya-zuriyae kaya nabi-nabi Dawud, nabi macam-macam. Iku ya do duwe kerajaan. Tapi dikelola. Saiki Nabi Sulaiman sugih. Dekne ora tau mangan enak. Ujung-ujungnya sugih nggo bangun Baitul Maqdis sampai kabel berlapiskan emas. Ujung-ujungnya Nabi Dawud sugih ya digo bangun Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi melarat. Mergo Nabi ngumpulno dua kebenaran. Melarat ya tahu sugih ya. Barang sugih mimpin Madinah ujung-ujungnya nggo berantas kekafiran, nggo direkno tauhid. Sehingga dengan kekuatan pasukannya Mekah Madinah ora oleh dijamah wong musyrik. Berarti pangkatnya Nabi digo menghilangkan kemus. Nah umpama wong tasawuf kan ra iso mangane kangelan. Ketua RT lho ora. Kabeh gawe aturan bar maghrib jam ngaji, wong RT ora. Makanya ngaji. Jadi yang soleh jabat ya banyak, yang soleh enggak jabat ya. Lah sing ra jelas ngene iki sing ra ono, kowe ini ra ono kembarane. Maksudnya sufi ora, ahli fikih ora, kabeh ora. Tapi wani urip. Pemberani teman. Aku ora ora, kok sampean takoki pangeran, iki donya opo sampean jawab iki ora ora. Aku lho dijawab, ini opo mulang. Mulang sapa? Tiang-tiang iki. Anake takok. Ngomong iku ngaji. Sakulan pisan. Lah kok kan ora. Mulang kula yo mulang ning kudus yo mulang ning kene mulang. Apa kan harus kalian kesempatan. Sakulan pisan gitu. Orang. Wes muga-muga sepuro pangeran. Nggih, supaya yakin Allah Rahman apa.
Wal maqalatul khamsun te maqalah kang kaping 50 iku ngene an Abdul Faid sing Abdul Faid bin Nun al-Bisri wasmu utai asmane Nun iku Tauban bin Ibrahim. Waqila al-Faid bin Ibrahim. Wa bu te asae sinten Tauban apa bin Nun iku kana naubian wa ahadu tiang-tiang naubi tiang-tiang daerah mriku wa utawi jenenge sapa gendon mari jenenge beda men ora KTP ini sing sitok muni Tauban bin Ibrahim sing sitok muni Faid bin ora ono kalah iki lho jenenge kok bedane kok akeh kan sing sitok muni Tauban sing sitok muni Faid bapak padha ngene iki kok Ibrahim nah ya padha-padha bin ya ning jenenge bapak ora ning jenenge anak iku aneh ulama di sini aneh ya bukan di sini ora ono pendataan KTP pemenang registrasi HP rawan jenenge akhirnya wong dhisik wis angel lho. Wawa te Junun normal iku mergo dene terkenal mek jeneng niku terkenal lakope napa Junun. Wawa te Junun wa auhadu waqti wong tunggal maksudnya orang terbaiknya wong tunggale waktu periode iku apane ilman ilmune wa waru anan waro ini wa halan lan tingkae prilakune wa adatan lan adat. Wakana lan ana sapa dunun rajulan wong lanang nahifan kang kuru. Takluhu kang ngunggahi maksudnya kang nimpali hu ing dunun apa khumratan kemerah-merah. Itu maksudnya kuru terus wajahnya kemerah-merah saking seringnya melek. Laisa ora ana sapa dunun di abyad dilihiyati kelawan putih jingkut. Ya mau ana siji loro. Ya nabi lah. Tufiya sanata khamsin wa arba'ina mi'atin kabudute tahun 245. Ini termasuk idolan Imam Ghazali, idolan ulama-ulama. Teng Risalah Al-Qusyairiyah, kitab panutane Thariqah itu kan kitab napa Risalah napa Al-Qusyairiyah. Jadi ngeten kalau terang masalah Thariqah. Thariqah itu semuanya baik, asal yang sudah di ACC di Thariqah napa Mu'tabarah. Ya ada macam-macam lah, ada Naqsyabandi, ada Qadari, ada Tijani, Satori macam-macam. Termasuk Thariqah. Tapi Thariqah itu ya detail ya butuh guru macam-macam. Tapi yang jelas untuk saya, untuk sanad kita, kebetulan kita lah. Jadi sudah bahasa sopan kebetulan kita. Dulu Mbah Mun itu punya mbah, namanya Mbah Mat. Dia termasuk beliau Dele Lukman, Mbah Mat. Mbah Mat itu Mbah Mun ya gurunya Mbah Mun ketika beliau belum ngaji di Lirboyo ngaji sama Mbah. Itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatul Talib. Saya itu tahu banyak karena Sayyid Umar Sato punya cucu hidup di keluarga saya, hidup di Sedan sana, yang di kholi terbesar di Sedan namanya Sayyid Hamzah Sato itu cucunya Sayyid Umar Sato. Dan Sayyid Hamzah itu dekat sekali dengan mbah saya. Singkat cerita, Mbah Ahmad Su'aib itu mbahnya Mbah Mun itu minta ijazah Thariqah sama beliau dilarang. Kemana gini, cung kowe iku wong alim sampeyan mulang pondok. Wis Thariqahmu tak ganti kitab iki. Terus dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Mulane ngene Jawa akeh jenenge Kiai Qusyairi iku anut sing aran kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah pengarangnya jenenge Imam apa? Qusyairi. Lah dhisik wong ngarang ora niat ngarang kene ora koyo disertasi terus gawe skripsi ku ora iku ora ape ngomong ning dosen kok naik dhisik ora. Dhisik ora ono wong ngarang kitab ning ngarang saking ikhlase ku ono kancane takok. Terus disurati, misalnya nong takok. Dhisik kanca dhisik yo do waras ora takok carane sugih. Takok carane wusul ila Allah niku sepundi terus disurati. Lan diarani Ar-Risalah iku surat. Al-Qusyairiyah mergo dikarang Imam Qusyairi. Dadi ora niat ngarang terus disurati. Kena ben dadi wong saleh ngene-ngene. Kaidahe ngene-ngene. Terus syaratnya dadi wong saleh ku niru wong, ora oleh langsung niru pangeran. Kudu niru wong. Itu pangeran ku kodim ora kena ditiru. Mergo kodim mek hadis ora ono hubungane. Kita iku hadis pangeran iku kodim. Dia niru pangeran ra mungkin. Dia wani niru pangeran ramangan ra nyekel dhuwit. Aneh-aneh. Tapi niru Kanjeng Nabi gak kasih pangeran lho ki apane? Gak musuhe pira-pira. Aneh-aneh. Fakta DR. Niru ku sing babak, napa? Banding ya babak ya sing banding sing banding. Terus wong Thariqah niku gadah mazhab ngeten Kiai Fuad. Wong kudu duwe guru, pokoke kudu duwe master. Alasane ketika pangeran nyebut wong saleh, mulane iki wong kampus kudu belajar dari ini.
Mereka kan biasa textbook membuat referensi, membuat perbandingan, menyimpulkan sendiri. Itu kalau dalam toriko masalah, orang itu butuh guru. Sampai ada kata-kata manta alama bila syaihin fasyaihuhu syaitan. Karena begini, ketika Allah nyebut wong soleh, ruang tenan iki disekseni malaikat. Ketika Allah nyebut wong soleh, itu sing disebut manusa. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Disebut siratal ladzina. Dalan sing lurus apa dalane wong-wong. Wong-wong itu manusa ta langsung pangeran. Dadi wong nak kepengin soleh yo niru wong soleh, mergo iku sing iso mbok tiru karo pangeran ra wae ora. Terus beda itu kok hadis pangeran kodim. Mulane siratal mustaqim sing apa Gusti? Siratal ladzina. Dalane wong-wong sing an'amta. Nyebut master, nyebut percon. Nah dari situ ulama-ulama nak ngarang kitab ku nyebut manaqibul akhyar. Lah kitab Risalah Qusyairia itu nyebut Zinnon sejarah yang ini, Abu Yazid ini, Abdul Qasim Al-Junaidi ini, itu dicerita. Lah itu mergo ini nyebut sing alladzina an'amta alaihim. Wes paham? Dadi niru guru, niru wong itu ana perintah Quran. Malah mereka takut. Dasarnya apa? Ada hadisnya enggak? Kowe iku ora roh, amen takut. Kowe ora butuh hadis Fatihah sing mbok waca bendina, iku siratal mustaqim sifate siratal ladzina. Dalane wong akeh. Berarti butuh master sing rupa wong. Wong itu dalam konteks ini ya guru. Bocah kok kandhanane angel. Mulane terus kitab-kitab tasawuf ku nyebut guru. Salibnu Athaillah ngarang hikam disebut Abdul Abbas Al-Mursi, niru Abdul Hasan Asy-Syadzili, Abdul Hasan Asy-Syadzili niru Abdus Salam bin Masyis, niru nganti tok Sayyid Idris, nganti tok Sayyid Husain Sani, Husain Mahdi sampai Kanjeng Nabi. Mulane kula sering nyebut guru-guru kula mergo siratal mustaqim, Quran orang ngendikan siratuka ya ora tapi siratal ladzina. Cek nganti tapi cokot kandhane. Kita bisa berpikir ngapain anak orang lain, kan sama-sama manusia. Iya kode manusianya tapi kode pinter kayak goblok. Orang pinter-pinter. Mungkin apal Quran, apal hadis, soleh, ratau pacaran, ratau kedunya. Kok terus pacaran gue nasu kebutuhan? Ya paham ya, mulane lah Risalah Al-Qusyairia itu cara ngarangnya itu nyebut manaqibul akhyar, sejarah-sejarah orang apa? Itu terus sebagai pengganti thariqah di ahli ilmu. Mane kaya kula nu hakikate ya thariqah, tapi ya model ngeten iki. Mane kula gadah kitab usul itu nganti lali jumlahe. Nggih kula sinaoni dhewe kadang wonten tamu kula kene. Lah nek sampean ngaku saged maca tak kei, dolan nggonku. Kula cek duwe seri doblane kathah. Biasane ana kiai kok seneng sinau, Gus kula ora ndek kitab niki. Biasane tuku ya Kang Ngetan. Kula kadang nak tuku nganti Mesir, tok Libanon kula. Nah pas rano teng Indonesia ya kita kena, kita kiai ini soleh, anak nuri, potongan orang pati seneng duit itu bis. Nah jalur tak kayak, tapi nak jalur gaya-gaya nantok. Untuk kita fokus banget tak kayak. Kan ketoro, ini kan ketoro. Orang kita muka siapa nang nulis ketoro kayak. Nah iya kita cerita. Lah mulane Imam Ghazali dhewe nak ngarang kitab Ihya, misalnya kitab sholat. Diterangno syarat rukune mesti temriku hikayatul sholatil khoshiin, cerita-ceritane salat wong sing khusyuk, termasuk cerita salate Sayyid Ali Zainal Abidin ketika Umar Kobong tetap enggak menghentikan apa? Salat. Terus salate Sayyidina Umar ketika kena panah ditarik loro terus beliau dawuh kok tarik pas aku salat. Pas salatku usul ditarik gak kroso. Nah, itu artinya ketika mencontohkan salatnya orang khusyuk, kowe kan gak iso gawe contoh Allah. Contohnya tentu manusia soleh sing sholat itu disebut ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina. Berarti butuh ladzina. Kok ana wong mandiri kita bisa berpikir, kan bisa belajar lewat buku-buku buyut. Wes saya ingat aku tak ngandel wong. Ayo menjawab dulu. Ya jenengan ngarepku. Gak apa Imam Syafi'i. Sangat benar just benar. Wong kok tenangnya ngono. Kok tenangnya. Lha yo terus piye nek wong ngrasani aku? Berarti dia anu khianat. Nah iya, iku berarti aku wibawa. Alhamdulillah aku apa? Wibawa. Nyatane ning arepku ora apa? Ora.
Wa kana rajulan nakhifan ta'lu khumrole sabi abyatil atau fiya kullu khaifin min syai'in haribun alam jamin diterusaken. Alhamdulillahil amizan wa